Nggih, niki wonten serat saking Sabu Gadung Driyareja nyuwun oplosan. Nggih monggo sampun dalu mami acara salajengipun Bedayan Sekar Sari sesarengan duo PT Anggrem. Kaya ini rasane tempe kaya gendang di bubur rawon kaya ini rasane hati kaya wayang gawe lakon Sembah nuwun ugi katur grup pasukan Kopior Setro. Nggih. Langsung kemawon mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Adis Arista dan Ning Dias. Mahasiswa katur nyenengan sami yang telah belajar di Universitas Kondang UNESA katur nyenengan sami monggo anak wedok. Matur sembah nuwun rawuhipun Umi Balung Mojo Sugeng rawuh ugi Umi Kenti Sugeng Mersani lewat channel Sugeng dalu sedaya Umi Balung Mojo di depan. Bapak Kuswantos matur sembah nuwun. Yuk. Ah. Andang-andangan dukur pilingan gak wani mandang saya kelingan Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. Tak rewangi lo ya taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Alhamdulillah. Susuk matamu 2000 susuk. Aku seneng yuk warga kene yuk kompak tumplek belek dalu menika. Masih Jawa lho nggih. Nggih. Alhamdulillah tetep semangat nggih mantap. Sami rukun sedanten nggih. Monggo dijawab sami-sami nggih. Karo tangga rukun karo kanca karo dulur karo maru nyonyor kon mari ngono. Nggih. Tiga seniwati sekaligus Ning Marsa Aulia, Ning Sanana Hanifah dan Ning Rani Asmara. Iki Mei Astagfirullahaladzim. Jamian lo yuk. Mi iki juga mahasiswa. Mahasiswa dari Universitas Upil. apa Karo, tuh? Kak? Upil Universitas Upil. Karo. Karo Persatuan Ikan Lele. 3 darah katur jenengan sami, darah rendah, darah kotor, karo darah tinggi. Pak Takim matur sembah nuwun sugeng dalu. Ya. Oh. Bayang koprakake tinggine tak tinggal gletak dolek gantine Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manas ati, nek rempeye akeh kacange
senajan tua ya aku akeh sayangi. Semanipun katur tiga darah monggo dipun lajengaken. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, cantik ke Jawa Timur. Neng Putri Agung Sedayu dan Neng Nyantika Dimas Sari. Ingkang pertama temriki kula aturaken Putri Jaya Neng Nyantika Rokaya. nek nang Jombang mampira sengon lemah genang akeh wedine penokak sambang mas ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sepanipun katur grup kopior sak kopiore saking sentro. Bisanya nek koplak kok. Sing Grup duwe kopior. Horeke Jombang Hadir kembali. ning Ika Rempong dan ning Anikku Malah. Siap norek hor ke Jombang teko. Iki wis kangen lho ambek Bu Meni. Yuk. Gadung hora. Ternyata jek podo Mbak Aniku malah tak kira Apa? BCJ gerakane Kok saged teko ngulon itu biasa kan CJ lho rodok sopan gitu aneh. di belakang ning Anikku Malah akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Mariati Sudarto. Aku rodok normal rek. Kira-kira tim kopior iki sanggup ta? Jarem. Ana kopior ning Surabaya. Mulane tim kopior pancene istimewa. Ayo tim kopior istimewa. Cari eka wong suwe pinggire atiku bingung bojo gak boleh. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. Sabaripun Mbak Mariati kali Mbak Susan dipun lajengaken Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna dan ning Yuni Suyanto. siap.
Fikum sesarengan Mbak Yuni, monggo. Ayo, jos. Tuku kompor karo LPG, tim kopior selalu di hati. Ayo cae, sembadun. Ya. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum monggo dipun aturi. Sugeng dalu saking Trans Jatim. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Rizky, Ning Titin Subayu. Trans Jatim yang tersisi. Ugi Dik Kaji Suut sugeng dalu saking tim pedhot jalur langit ditunggu niki nggih. Loro. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Rizky, kok Mbak Yuni sih Bu Titin kali Mbak. Yuk. Bu Rizky. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di bulan ini bisa Anda saksikan sinetronnya melalui snack video ataupun TikTok, Facebook. Ning Endang Sukentut dalam sinetron Alo Lolo Sayang. Ning Sartini dalam sinetron Kejar Laut Daku Aku Mumet. Tuang es lilin lak dawa-dawa krasane penak dari sujene. Aku batin tim kopior gak Jawa gak kanthi anak lho padha lanange. Mangan aja dirapi. senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ingkang kaping kalih Ibu Mary Pelaris. kaping 3 Ibu Irma. Jreng pokoke. Embut dinane iki pokoke. Mula aja gulane lopes saeres gulanono abang ijone sampelane sing ireng manis belanono anak bojone bayinya. Udang Jombang arane Jawa Timur.
beriman bersinggih ngamen wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandake kesene ya lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang. Gimana kok kalau mau sesarengan pasukatan Bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya wonten informasi woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Suraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrinti di malam hari Lan kula ning Jingga Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.